Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa fi ulumihi wa fid daraini amin. Faslun fi bayanis sosmidati utawi iki iku fasal fi bayanis sosmidati ing dalem nerangake sosmid atau sosial media. As-sosmidatu utawi sosmid iku sab'atu aksamin ono pitung pirang-pirang bagian. Al-Facebookotu rupane Facebook wal Instagramu lan Instagram wal WhatsAppu lan WhatsApp wal linu lan lain wal fatatu dan fat. Wal babaimu lan BBM summa tawatiru mengkonuli Twitter. Wa kullu minhum lan utawi kabeh saking sosmed iku yahtaju butuh apa sosmed ila kuwati marang kuat-kuate wa kathrotil fulusat lan akeh-akehe pulsa. Wa signali lan sinyal al-puli sipate sinyal kang full. Wa innamal babaimu lan angin mestine BBM iku yahtaju butuh apa BBM ilal fini maring fin ailil infiyati tegese kanggo den invite hatta nusahiba sehingga duwe sapa kita atamani teman.